Nduk Eka. Spot apa kwenengane Wisnu tanggapane pucet kabeh ngono kok gagas spot. Ya gone iki delokno. September kuwi entuk tanggapan 4 nggone Wisnu sak nggon wis ta buk ta ora ana apa-apa. Liyane ra apa-apa, Gleng. Lah menteri kuwi delok rayu orek-orek iki. Sayane mentrike deloken kae. Karo payet kecemplung kali padha. Ya, Nduk Eka. Tanjake awan iki Nduk iki. Gak ana acara apa-apa, acara nggur syukuran. Nderek mangan bagyo muga-muga dadi keluarga sing tatak, tangguh tanggon lan tanggung jawab. Amin Pak De, alhamdulillah saged nderek sowan nggone Masku Wisnu. Piyai kok elok kaya ngene. Apa-apa diayahi. Piyai nek multi talent yo ngono kuwi. Apa-apa ditaleni kok. Panenan jagung. Panenan jagung, no. Panenan jagung iki nek mau 1 miliar kecekel. Tenan. Utange. Ora ana critane, sogol ira mendringe wedi kok. Kok iso utange, multi talent tenan. Tegese iki utang ge modal lho. Utang go modal. Aturke bawa nok suaramu nyenengke ati kok. Pangestunipun Pak De. Sehat ya Pak De? Sehat alhamdulillah, enak ya kaya ngene iki. Sehat ya waras ya. Waras. Kang, teko sehat lho, Kang. Ngopo? Aja teko sehat. Lho, piye ta? Awakmu lak yo semete. Mlaku rekoso kok sehat. Lho sehat ki ora kok kudune nggon fisik tok. Imane jek sehat. Imane jek sehat. Rezekine jek sehat. Pikirane jek sehat. Gak patiko. Lho kok gak patiko, Be? Yo sehat nek gungkel. Layak to Pak Dedegleng, Pak Dedegleng. Aku lak ya padha wong Sragen. Omahku ya Gur Sukodono. Ning aku rene iki mlayu rada-rada bingung. Kok iso? Ning dalan ya teko wong to. Nggone Mas Wisnu kuwi sing arep. Mosok nganti ra ngerti. Lho, aku lak rene lagi pisan iki. Lagi iki padha karo aku. Iya, Terus lagi iki lanjut teko ning dalan. Daleme Mas Wisnu menika pundi? Lah kok sing jawab ngene, dijawab ora. Kok ora piye to? Lah yo lak ra gathuk to kuwi, tak tekoki neh. Ngene Mas Wisnu ki lho Wisnu Laras arep duwe gawe putrane sing nomor 2. Daleme pundi? Aku tekok ngono. Lah kok dijawab ngene? Ora. Ah sing mbok tekoki wong goblok ya kok ora terus. Lah ya tak tekoke bolak-balik jawabane ora bae iki wong gendeng. Ketoke sehat meger-meger ning ora waras pikirane. Lah ya kaya somo to. Tak tekoki ya. Iya. Pokoke angger wong gendeng tak tekoki jawabane ora. Kuwi mesti wong gendeng. Somo ya ngono kuwi. Awakmu mau rak ya rene to. Ning ya wis iki genah wis genah. Iya iki ketoke. Ning pertigaan kono mau awakmu roh apa ora? Ora. Lah iso wis ketok wis genah. Iya genah. Pokoke ning pertigaan kono mau lho tak tekoki apa wae jawabane ora. Oh, beda karo aku nek mbok tekoki wong waras karo ora ketara. Mosok awakmu ning kono ora roh. Roh apa ora to? Ora kok. Ya iso wis iki wae iki. Wong rada samar-samar ora patek genah. Lumput mbahmu iki. Apa Pak Dek? Tata rangkul gak geneng. Ya menyesuaikan kok. Kayak ngene lho, Mang. Rada mendak sithik. Ngene lho, Mang, ngene menak biang. Nah, ngene iki lho. Jenengan nyebake menika. Cara apa mlaku kan penak biang. Nah, ngene lho. Nggih menika eka nyangking suwike. Ya Allah. Amin ya Allah jengkol manjlok ya amin amin. Diaturno bawa nduk apa? Bawa jumbo karo suasanane. Mas Wisnu ngudang karo putrane Kakung. Iki kalebet putra sing didomo-domo. Iya. Dadi putra Nuswantara. Amin. Dadi putra sing digudang-gudang. Amin. Bangun miturut sudarmane. Amin ya robbal alamin. Nyuwun pelok 6 nggih, Mas. Luwe-luwe sok anake nek gedhe iso ngguruki pake. Kok nguruki piye to? Nguruki donya. Oh, amin. Sing mikul dhuwur mendem jero ngono kae. Ha iya. Bocah rapati utuh ngene kok suarane apik men. Nah, ya iki upamae to, Nduk, nek kowe gelem melok aku, nek mung arep ngunggahke dedekmu kuwi gampang. Lho kok iso piye, Pak? Aku tegese mbok suplai makanan yang enak-enak. Iya no, suplai makanan sing gawe modote awak iki akeh kok. Apa, Pak De? Siji. Kae ana sing janganan kae cememes kae. Terus. Kae ora iso modot dawa. Terus pare welut. Ya dawa. Nek pancen ra iso dawa nganggo welutku ya cepet dawa.
Mulutmu ya jek fungsi. Oh elok ndase apik kok. Oh iya. Umpamane awake dhewe lelaku, Lelaku iki mati ora. Awake dhewe mlaku-mlaku. Heeh. Kan aku lak ya melu awakmu. Iya no. Upamane kok ya mlaku, gandengan wong loro. Iya. Mesti Pak Sogol teko. Teko. Arep ning ndi to, Kak? Lah. Ya terus tak jawab, nggih menika badhe nyuntikne Pak D, aku ngono. Aku waras sih. Yuk, maksudnya check up kesehatan. Oh check up. Oh jenenge anu njaga kesehatan iki penting. penting. Wah, bojo pangerten ya ngono kuwi ora kaya nggon aku. Piye Pak D? Gandengan apik-apik teko liyane anu Mbak Siti ajeng ndak pundi ning kare Mas Tro Degleng ajeng buak batang. Aja batang sakmene kok batang. Paling ora ya batang kebo. Gomburi iso persis. Gak pengen apa apike ya ngene. Ya iya. Kapane aku yo rene. Mau ambung tanganku. Ora. Aku ya pengen ngambung tanganmu. Ya nya. Biar iki Ampun. sesuk ambune mbahmu. 7 dina ora tak sai. Wis ora disai lho. Tak simpen kok kene. Turune mengkurep. Ngopo? Petuk Betari Durga. Ayo. Besok pintar sekolah. Tamune paguyuban bakul gabah nglumpuk kene kono kae. Iya no Pak D. Wah ayu-ayu kabeh lho, bakul gabah kabeh. Sing pundi bagian pundi? Kaya bakul gabah, bakul terong. Kok ana Enek bakul kacang. Eh. Sing luar biasa mburiku gleng. Buri dhewe bakul genggek. Eh. Bakul genggek ki apa? Genggek iki gori kae lho, gori dipeceli cilik-cilik kae dadi genggek. Malah aku ndingi ya bar tuku genggek goreng. Enak to? Kandhani ya. Bebek goreng. Iya, anak muni salah. Genggek goreng. Yo marai sorok kelingan sing ora-ora. Bakul terong sing ndi? Alah menteri teko. Masa tarik dibuntel kae kaya genggek kae ane jaluk loro ngono ra. Gatel. Iya. Yen wis pinter sekolah. Poma aku ndek bojo kaya kowe iki gak tak entuk rekoso kok, Nduk. Lebih? Tenang, esuk-esuk tak dusi. Iya. Tak kosoki, tak kai sabun lipeboi. Iya. Tak samponi clear. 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 Tulisannya lho clear. Oh iya clear. Langsung tak linggahne kursi, tak lus-lus. Terus nggon raimu ki tak tukokke. Raimu dhewe. Alah maksudnya ki lho. Wajah lho wajah. Wajahmu tak tukokne sprinter sing ben ketok glowing kaya kagak kalah karo liya-liyane tenan. Demok piring ra entuk jajan tak online ke. Tukone sprinter apa ben remuk. Ya lho sing marai putih glowing. Scanner. Apa? Apa? Scanner. Skenter piye to? Penter. Skincare kok iso skenter. Alah MC tuwek cangkem tuwek kok ngomong kon bener iki po. Mbok sak-sake gini. Tukoke skincare. Aku yo pengen putih kaya Mbak Tata, Mbak Iya, Dindi. kaya ragate larang lho no, kaya perawatan wajah ya seminggu ngerti dhewe 500. Hebat. Wajah hitam jadi putih. Jadi putih. Jadi manis. Aku salah mbok tukokne wedak ndengi kancane kudune dadi putih. Kayak Mbak Tata wedake pon. Pon Aku ndengi mah mbok tukoke dadi ireng. kleru paing. Kowe ngawur kok iso. Ah, mereknya kan kaca sithik paing jadi malah gosong. Ayo. Bisa mlaku sak benere. Dek Eko, garapane sing nyamleng irama siji ngompake pati bonang ya Nduk ya. Rebab gambang suling katut kethuk kempul melu. Engko sing kari dhewe pati MC ya. Engko lagi garap irama loro. Ranggamu angel men to. Enggak, ya Nduk. Ngudang ben dadi putra Nusantara Nduk. Nggih. Semenang yen anakku aja pijar nangis wae
Mas Wisnu sing nomor loro sing bagus-bagus dhewe. Besok pinter anggone sekolahe. Cakepan iki ngrungokne le. Jenenge dhuwur ya. Jenenge sapa to Pak? Jenenge Wisnu kuwi Raden Elzian Atmaja. Raden Elzian Atmojo. Kamu kok Raden iki ngerti dhewe nek Raden iki ora-orane anak ratu. Nggih. Mosok Wisnu ratu. Ya ratu. Kadang metu ratu, metu wajik, as ngono kuwi. As kuwi. Joker. Kae ora gathuk, ngaurae Apa? ratu ki ya petik, bedor, Wah, kerok, nek kulino ya. mengkrang, babi. Kok aman, kok apal to? Lah aku dadi bandar kok. Piye to? Anak kok dijenenge Raden Elzian Atmaja beda karo anake Somo. Anake Somo, Pak De Somo piye? Wah, aku bahasa Arab. Soetan. Abdul Soeton. Abdul wis apik. Abdul kok iso- Lah kan ya sire iki ben ketok wong Arab. Bendarane Arab. Abdul Soeton. Ya. Mulai ndek iki aku ning kono kisinan karo Somo iki. Pripun? Mereka diulang ngaji karo anake putu kuwi ya jenenge Ikrok loro lah. Heeh. Dikon ngejo aku ya wis manut ae. Piye? Kak Pat Kakak, Kak Domaku mateni eng. Kakung aku yo ngono ta. Iya. Mimpat kama, kapat kama, mateni en. Makan, ya ngono ta. Pokoke kanggo mateni ngono wong cah cilik kok ya. Terus nek alikasroi waupat kawa mateni ka. Iwak aku yo ngono ta. Makan iwak. Sing gari dhewe apik neh. Piye? Alipat ka a. Sindu masu. Ngasu aku yo ngono ta. Kok ngarep, Dik? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kakung makan iwak asu. Ora entuk. Ora entuk. Lah ini kan jane ngandake arep ngandakne nek somo iki pakanane iwak asu arepe ngono kuwi ngandake aku. Rekake aku diulang ngaji. Aku yo ngomong, aku nek gak mbok tukokne to, Nduk, aku yo ngono, aku yo seneng, aku yo ngono. Kae jenenge kijang. Sate kijang ngomong Wisnu, kirik rajang. Ancen putune Pak De Somo ya pinter kok. Wah, pinter wong Jos. kelas 6 wis takon nyopet kok. Le. Lek pangsulan karo gurune iki lho. Mulih to. Lah kok jam 09.00 isuk iki wis mulih sekolah. Ditekoki to karo dheke. Jenenge sapa putune kae? Jenenge Titi. Titi lho. Kowe kok yane wis mulai piye lek golek gurimu lho. Ah wis Mbah tenang ae. Mau nek guruku rene kowe ndelik kok ya. Oh, delik tenan. Heeh, kon ndelik. Lah nyapa kok aku ndelik? Mau tak omongke kowe mati. Kowe kae yo tenan itu. Pas kae mati, Mati apa? mati radione. Wong bukuku ning kono Dek. wis ilang. Entuk salam Saking- penggemarmu saka Banjarmasin Dik Salim Dek ben kowe diundang rono Banjarmasin. Saking Banjarmasin. Terima kasih. Kisawerane wis tak tampa ning nggon HP. Nyawer juga. Oh, transfer. Pinten. Iya ta. Waduh. 500. 500 ya alhamdulillah. Enek tulisane ora? Oh ya. Enek ora? Ora eneng lho Ora sing ndi. enek urung ditransfer kok. Oh, alah kok iso urung ditransfer kok omong-omong nih. Ayo. Iya, bacotke ya. Terusno kok bacutke. Lha iya bacot iki ora terus. Yo. Ngaturi pirsa dumateng Mas Glempang selaku perekonomian pengairan kasuwun kula mebet wonten ing sasana paregyan awit perekonomian perairan tasih macet. Monggo Mas Glempang. Anakku,
bisa gawe Assalamualaikum salam nyawa gondelono raga nyana kubito samlisna wae mau sing liwat apa kemang Sing liwat singa. iya Kuwi wis bener-bener dek ingin dadi lanang, kudanan kok malah kaya ngono iki lho. aku mung nembang kok Eka prepet enek Eka, sing dalem sampean mau jare ning perapatan kono enek sing ora Lha iki ora sing boten mau. kok iki? Jebule yo iki. lho pate ora patek genah Yo Mbak iki. iki bangsane apa Kowe ganjel-ganjel Iki sing kadut. digoreng mau lho, Kak. wah digoreng mau iya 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 wis ben lungguh kono ya Begenten goreng niku. Ayo gonggong ae. ngono Gonggong. ki aku gumun kok jarian gak meletos to ngono ki Lagi iki ya, gengge anyaran jak gonggong. Wi, Kak, kok iso aku mau ngomong loh. nun nggih Sing mburi bakul gengge, lha iki teko tenan. Iki Walah. model apa? Ya gak ngerti ta. Ya iki sing jenenge Bu Endang Kulino Dimongso ya iki. Kok semongso bangsane apa? Bangsane yoga. Bangsane. Ngerti ya, ngerti lah. Ngono lho. Wis bosok tek kuwi. Apik-apik tularan. Engko nek ora tak ruwat ning kali tempuran ora dadi ternoda. Pak Dedegleng. Kowe nek karo kuwi malah apik. Apik piye? Gak meteng. Ra meteng apa? Ya, Kak. Virus tok kuwi kok. Cah wedok iki sing apik iki selonjor jenggat ku ya selonjor. Lha kuwi. Eh, aja ngene. Kowe iki ngene ndengi bareng aku malah muni mak terus ngono kok. Aku cedak ngono mambu gosong. Matur sembah nuwun Genduk Eka. Luar biasa putrane Mas Warto. Wis iso junjung asmane wong tuwa. Nderek ngudang Genduk Clarissa Ayunindah mewah nakngger Raden Alzian Atmaja. Ya ora Raden, Raden. Ayune tumpuk undung. Slereng ra apa-apa wong sing anu ya slereng wonge. Nduk. Mbuke genggek. Ngadeg kok, Nduk. Lakon apa iki? Mo. Tutukno emo aku tak mulih, Mo. Apik-apik tukang syuting petakilan. Bintang Yen sinawang koyo